sretan jeng kono agawe pingo tanpa layu tanpa jengu di soyo malangko tengagumu masya Kaisi tanjungmu
Pantes sih lho penabuhe kon nek penabuhe loro penyanyi telu pas. Nek penyanyine siji kono papat kan pas limo. MC tok ngoten. MC tok ngoten. MC tok ya ora apa-apa lah kae wis kanggo kaetok ora apa-apa kuwi enek ngono ora masalah. Kae yo iso nyanyi mbake. Kang kawuri Tanjung Yeah.
kekarene wong akrami dudu pandha dudu rupa hambung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kang langkung tan kena di numbas arto thank you.
Kedening gonku Suwun rinten
lantalu memujiku manggiora ayu lapinya kena kena yo kene wusta andu-andu kabari nora esu nora sore mong kelingan sasola amane rat yang menggrungu suara ane opo mande yen nyawa esame bebasan segoro madu ke alam manis sing manis pancen esame sonten Dek Ajeng ya, Maharani. Siang menuju sonten nggih. Alhamdulillah bungah kang tanpa upama ya nduk ya. Iso pangupa jiwa wonten ing ngisor taruk malih. Ya tapi tetap jaga prokes, protokol kesehatan. Iya. Heeh, iki cocok ya nganggo masker. Heeh. Adiwe sehat, kabeh sehat, kabeh sehat sak dunia. Nggih, amin. Mau wis diaturke PPKM. Heeh, PPKM. Kaya aku iki ya PPKM. Heeh, Mas, aku PPKM. Lah ya prei-prei kok meteng. Oh, iki berkah corona. Oh, berkah corona ngono kuwi ya. Lah mulane. Aku ya PPKM. Heeh, kowe piye-piye kok? Piye-piye kok apa? Piye-piye kincer matane. Matur nuwun lho, Nduk. Kincer sing marai laris kok ya. Iya, iya bener ta, Mas. Sing marai rezekine akeh ya mripatku kincer. Dite akeh mergo kincer iki bojone ayu ya mergo kincer iki. Bojone siji to? Heh? Siji to? Siji, tapi wis ping pindho. Nah, mergane dipecat kok TATP napa nggih mergo kincer niku. Mboten, Pak. Lah piye? Lah mergane apa? Mergane mriko ku golek sing wong mripate loro, Pak. Oh, sing sempurna ngono, sik ora cacat. Sasirku ki tak ganti mripat kiri ngono. Apik mripat kiri ya, Mas. Atur libur ya, Nduk ya. Inje, anu. Ngaturaken lagu sing jumbo. Alus.
sing alus-alus dhisik to. Mangke nyuwun gunganipun ing kramatanipun Bapak Polo, Pak Catur mangke kasuwun nggih berkahi nggih nek mboten saged berkahi mungkin nggih ninggali. Wonten nggih Pak Wendak nggih. Cocok. Cocok. Wong PPKM kok. Utamane Pak Sion niku sing rada mentel. Pak Sion niku ingkang pundi? Sing nampa pasrah wae. Oh, sing kula wau. Nggih, nampa pasrah 30 juta wau nggih. Iya. Trewet piye. Eh, keren. Kok to, Mas? Kok krungu? Kuwi nek babakan dhuwit iki PPKM ngene masuk nging ngono. 6 ya. Bawi. Bangkur sing sithik engko enek acara meneh. Nggih. Mingkar minggu rengang koro akarono yang punya mobil Kijang 1453 mungkin dipun pikir 1453 senang wong ras mining kito sinupo sinu karto mereka tarto pangkar dinding pengelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama agemi haji Asmara aja. Nun tindingani pun sange. Surat tanggapan ini pikiran ini rodok. Loro asmara lho. Aduh wong menis. Nalikani sepisan gedemu. Kula sakniki pun medal kenging mriku. Oh, dipecat ya, An. Ngebut karepan. Wah, tenange to. Goro-goro jog dadakan ndek iki mageseh karo kono. Oh, pilih arepa. Ya iya no. Lho cacahi arepa perjuanganku karo arepa luar biasa lho. Iya, jamanmu kowe jek ireng. Iki ireng niku tare wangi nangis-nangis jog-jog batal kene. Kanti jek genep nganti wis ra patek genep. Maksudnya?
Ya kuwi lah. Kuwi lho, Mas. Matane ngoten. Ya ora. Matur nuwun le. Kuwi jenenge asmane Pak Pendai. Napa? Nama panjangane. Nama panjange? Pendak Dino Ratau Leren. Amin. Nama panjange kuwi. Oh. Menane jope laris terus. Ling apa? Ling apa? Dalam? Ling apa le laris? Ling arit. Aja mbok nama panjang pendak pisan pendak pindu lho. Dosa. Dosa. Ije sehat. Sehat ya Pak Pendak nggih? Nggih. Sehat. Tuh. Wisane kemaki yo nang ngendi gawe ngene iki lho. Lah, lo ngapa to, Mas? Arep ngreti nang omah. Lah, pake kan gak ada samben to kudune. Samben nopo? Lah mang tangleti. Ya tangle tak pendek aku ora tau dolan nang omahe. Dolan nang omahe ra suguh wedang. Sumurnya aduh, Mas. Yo, nanti lanjut. Aku Caos panikur kasih kesawet awis ya nduk. Konjo katur ing kramatan pun Bapak Pamiworo. Mulane jenengan dungane ora tau kabul lho ora cacat. Ya manis ya nduk ya. Jan kurang ajar. Gocek le pakmu. Hey. Sesarengan ngambil gambar ya guys. Suara nduk ya. Manis, tambah manis,
seneng lamis yang mesem manis unggul matu saya bisa rontake jantungku rampung acarane rampung kabeh do nyambut gawe. Aja-aja. Lah ngapa ta? Wedi. Sopo? Sampeyan? Karo menungso kok wedi-wedi karo marang Gusti Allah. Oh, alah alah alah. Lah kae karo mantanmu kae wedi. Karo anak Jimin. Ora kok wedi jenenge menghormati. Oh, menghormati. Kita sesama manusia harus saling menghormati. Gen cara-cara iki selaras, Nduk. Heeh, iya. Iya, selaras. Eh? Lah nang pegat tok ta. Selaras apa dipegat laras? Iki tenanan lho, coba anggap guyon. Oh, ya guyon, Nduk. Jenenge kehidupan
menungso mesti duwe kehidupan dhewe-dhewe. Kowe ndek laku dhewe, aku ndek laku dhewe. Ditombohe kanthi ikhlas bakal iku luwih apik dalane. Cara-cara dalan sing grunjal sing elek-elek kuwi diaspal, Nduk. Aspal kuwi nganggo rekoso. Ya ngetokke setum, ya cara-cara mbakar aspal kae. Lah rekosone ning kono kuwi. Wah, ra nyandak kowe ngene iki. Mletik no Mas ya. Aki-akimu turun. Iya to. Ora nyandak ngene. Kehidupan cara-cara ngrasake kehidupan iki luar biasa. Penting sabar ikhlas dijalani kanthi ikhlas. Ndedonga marang Gusti bakal dikei dalan sing luwih apik. Kowe curhat to? Rasa guyu. Matamu nang. Apa? Kelingan sik ndemben. Ora yo nyanyi sik. Catetan sajroning ati. Catetan luntur ge. Pasar sapi ya lho. Sing ngapunten. Sik, ngapunten sekedap. Iki kudu takoni, Nduk. Jogete kok ngono kaya begenggek karang pandan. Karang pandan. Kok jenengan ngertos? Lah, napa pernah mriko? Ge karo awakmu kae. Ora saiki modele MC kan beda-beda, Nduk. Oh, itu ciri khas. Ciri khase koncoku sing kidul kuwi lho. Heeh. Dadi, iya, nek ciri khasmu, Mas. Hah? Ciri khasmu? Lho, cirine wis duwe matane. Oh, iya. Lho, kase wis dileboni. Sopor ngono. Dewe-dewe beda-beda, kaya Mas Panjeng kae ya nek. Sik sik. Oh. Terus? Terus Mas Said koyo. Dewe-dewe. Kareng. Aku ora tawa warok. Sepul, sepul. Sepul lho. Sing anune kaya dompo kuwi to. Sing nganggo wiu-wiu nek. Alise kaya dompo. Sukses kabeh kok kanca-kanca seniman kok ya. Lah ketang beda-beda tetep sukses. Iya, amin. Sambate ngarunapung iki semangat, pokoke semangat. Muga-muga corona ndang ilang ade nyambut gawe opo-opo ndang ngerti. Heeh, Mas. Ku ndadek ngelek-elek mulat. Ora, ora ngelek-elek ya, Mas. Iki cuma takon nyontoni ngono lho. Heeh. Oh, ha, oh, ya no. Hmm. Glondor piye glondor kae? Glondor sampe. Sambat ke utang terus. Ya. Pokoknya semangat ya konco-konco seneng man yuk, MC-MC kami senang yuk. Catatan sak jroning ngati. Olong, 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 olong.
Matur nuwun sampun katur Pak Siang nggih. Mugi berkah caos panipun kula wau.